Aku kan belanja sama temen lagi. Oke guys, ditunggu material. Lagi apa kan? Iki lho Bude lagi milih brokoli. Mek tak pilih sing apik, mek tak store ning juragan kono. Oh, akeh kosan. Yo lumayan Bude. Lah Bude ki ame nang ndi iki? Diki mek belanja nunggu Mas Karyo. Alah, Cie, Mas Karyo. Ya apa, Mas Karyo? Mas Karyo. Halo Mbak Nela, Mbak Santi. Wes wae nunggu nih. Durung Mas, lagi nembe wae. Wah, Mas Karyo gak cepat. Iya dong. Yuk, Cah satset. ayo, enggak yuk. Tenan Mas, iki ra ngrepoti sampean. Aman Mbak, tenang buat Mbak ke opo atau kemanapun tak terke meskipun ke Gunung Merapi. Alah, Gus, urusan wong tua ki. San ya. Halo. Mas Karyo moduse isomen. Masa Mas Karyo sok jadi Pak Deku ya? Mai isomen. Wes lanjut nonton brokoli meneh. Waduh, berjemur nih kono ki. Apa ki? Ya ampun, ya ampun. Ya ini kok berjemur wis parani wae. Bocah tuwek mana. Aduh berjemur ning kene. We, tangi. Mbah, malah berjemur di sini mah ngopo kowe iki, Mbah? Mah kekaring ning kene. Kok mbah. Gak ingin murah gelem nuruti mbah nih. Loh, aku ki nuruti sampean kok, Mbah. Sampean malah nuruti apa? Lho jadi kok nirokke aku nirokke. Nah, kan semut niru. Lho kan yo makanya mau ngomong semut to, Mbah. Hop. Wis piye ceritane? Terus dulu dipikirkan secara jernih, Mbah. Ampun duka. Dia hancur dan cok, mengko kena kon bayari. Ora jedut piye iki. Apa Mas Karyo? Ora apa-apa, ngomong-ngomong tok, Mbak. Mas Karyo ki dana. Ya, kegawan bayi, Mbak. Ih, kamu menggemaskan. Sik Mas, tak neng warung sik. Gula apa, Mbak? Apa ya? Duh Gusti, muka-muka aku rekor bayari. Aku isin ora ndek duit. Mas Karyo, Mas Karyo. Piye, Mbak? Ana apa? Mau diari kon bayari ora ndek duit aku. Mas belonjoku ki wis akeh, tapi kok dompetku ki keri pik ja. Lah, rak tenan to. Mbak, sorry, aku rak nyekel duit, detku pengen tak gawe blonjo karo disilih kanca-kancaku iki. Piye, Jal? Sik to Mas, sik ya, sik. Sik yo Mas, sik tak jelas. No. Piye, Mbak? Mbak, nyon sewu ya, aku ora iso mbayari tenan, blas ora iso mbayari sik saat iki.
Sing njaluk dibayar iki sapa Mas? Aku mung njaluk tulung jukukno dompetku ning nggone Susanti. Oh alah, yo Mbak. Alah Mbak, tak kira Mbak. Ya wis, tak cukup ya Mbak. Maaf yo Mas, terus tak repoti. Maaf. Nah, Maaf. stay dong macam. Oh alah. Jadi ceritanya ngono toh, Mbah. Lah iya. Napa melu-melu lagi? Lu Mbak iso melu-melu kok. Melu-melu bae gitu apa? Wis yo. Iki kebetulan nih ono Mbah Jarot. Napa? Mbah, aku main jaluk tulung, Mbah. Melu-melu sisan we. Apa sing ngerti karepku, Mbah? Urung ngerti tau mesti ya yo lho. Ngene, Mbah. Aku pengen juk tulung karo si Mbah ben aku ki hoki dalam berjudi. Ben jackpot terus, Mbah. Alah. Nono man saiki kok golek sing instan ora gelem usaha. Acok kepiye? Arep sugih saka ngendi? Ora apa-apa, Mbah. Jenenge ku yo dalam Apa piye? iku yo termasuk usaha, Mbah. Golek modal sik. Engko nek modal wis nglumpuk, nggih modal usaha. Golek modal ngono. Yo, Bang. Benul. Alah, alasan klasik. Alasan Nokia jadul. Ya wis. Kita duduk melingkar. Gelas berputar. Apa kira mendem? Ayo, Mat, lu Mat. Guyon, Mbah. Piye iki, Mbah? Berputar ngene, Mbah. Ah, ini Mbak, dompetnya Mbak. Nih, Makasih ya Mas Karyo. Oke, Mas baik. Karyo iki pengen jajan apa? ora usah Mbak, aku ora pengen ngerepoti Mbak. Wis to Mas, rak popo, pengene apa? Bilang tak tumbaske. Wes Mbak, gak usah, aku bosen jajan ngono iki. Tenan Mas, kesempatan datang hanya satu kali. Saiki nek warung wis nang arep warung, ayo tak jajake. Tenan Mbak, wis ora, tenan wis ora. Tenan ya Mas? Tenan wis yakin ora. Wis aman. Sik ya Mas, aku tak Ya. mlebut sik. Ya Mbak, Tenan Mas. tenan wis Tenan? ora Mbak, tenan. Kok tak ora. tumbaske rokok? Tenang Mbak, ora usah, wis ora usah. Tapi nak maksa ya ora apa-apa, Ding. Alah, Mas Karyo iki kok. Dasar lu. Yes. Ayo Mas, nek ladang. Wes to Mbak, lah belanjane ndi? Di nek mburi. Oh, Iki rokoke. matur nuwun Mbak ya. Nggih. Matur nuwun. Ya Mas Karyo. Ya. Ya wis. Saiki aku tak maca mantra. Gandeng mantra niki rada dhuwur, ilmune tinggi. Kalian padha merem sik. Karo merem. Ngene, Mbah. Merem iki ngene. Iya, iya. Iki merem. Oke, siap. Merem. Yo, Mbah, siap. Merem, Bang. Oke. Tuh, Dang. Pesing. Apa ya ayo? Tak tinggal ngising delo. Kalau ngising paling delo iki. Cuk. Jiran. Cuk, ora ono kali. Kayak ono gerakan jajal ala yo. Selang kabeh.
Monggo, Pak. Lah iki ladang sapa, Mas? Iki sak mene sampe sak mono sak bombo iki ladang kabeh, Mbak. Jus no. Iyalah. Wong kene omahe kono. Masa sih? Jadi, Mbak Nela ki marep golek ladang pirang hektar to? Durung ngerti, Mas. Iki lagi survei-survei to. Lah ladang sing kosong kene iki akeh apa ora? Ono, Mbak. Saya tak telepon kancaku sik ya. Aduh. Ngopo, Mas? Kok ora lek telepon malah bengang-bengang wae iki? Diancuk, kota ora duwe. Ora duwe. Apa seposa. Piye ki asem, asem. Ngene, Mbak. Wingi pulsaku tak tukokke iki wis akeh. Cuman disilih karo anak buahku gawe main game sampe dintek-tekke. Lah, ndelalah tak gengan wis entek pulsane. Aku meneng bang yo urung sempat. Piye jal ngene iki? Aku jane isin karo sampean. Ya Allah, Mas, Mas Karyo kok melas men. Diapusi karo anak buah wae. Tak tukokke ya, Mas. Rasa, Mbak, aku rak penang repoti sampean terus loh. Biasa saja. Tak enak aku, Mbak. Ndi Mas HP-ne? Aku sing butuh. Ya wis, Mbak, matur nuwun ya. Sonak wis aku juga saka bank tak ganti kabeh, saka duit rokok, saka apa-apa tak ganti pokoknya. Ah, Mas, biasa wae kaya sapa. Ya Mas, HP tak balekke wis tak isekke. Matur nuwun ya, Mbak ya. Tinggal telepon. Wong gendeng iki. Paranan kowe. Ngopo? Cuk kesurupan yo. Tak kerjanane wae lah. Apa iki, Mbah? Geli-geline kuping ki yo, Mbah. Ngopo, Bang? Geli-geli met, nang kuping met. Untuk mana lagi? Aja sik demi dua. Mbah, sikilku kok keri-keri, Mbah. Ngapa met? Sikilku keri-keri. Ngopo ki ya? Waduh, kupingku bareng iki. Tapi aja melek sik. Jancuk. Jackpot. Iki godaan. Astagfirullahaladzim. Godaan iki mesti godaan. Mudiar kapanane tak kerjani. Ah, tututi ae wae lah, ben tambah update. Cuh. Mambu apa iki, Bang? Kapok. Ah, kabur. Mambu anu, Met. Mambu batang tikus iki. Ngawur. Kira badang tikus iki. Tren iki, Bang. Telek sapi iki. Ora met. Telek sapi ki aku wis tau ngrasake met. Ki batang tikus met. Juh, caleng. Cuk iya. Mambu apa yo? Halo, Pak De. Ladange sampean wis dodol apa ora? Oh. Nggih. Atur nuwun. Piye, Mas? Iya ki, Mbak. Ladang padi wis didol, tapi awake dhewe corona goblok-goblok dhisik. Piye, Mbak? Oke, giaspol no Mas. Besok antar ke aku yo Mas Karyo. Oke. Ya wis, Mbak. Ayo, balik ya, kok ndak digolek Susanti. Ayo Mas gaspol. Aing sudah lela. Ya, Mbak. Piye Mas, gak apa-apa. Mbak, ngeretek aku, Mbak. Aduh. Sorry Mas, tanganku tidak tawon.